kowe iki entek pirang botol. Kowe mau entek pirang gendul? Siji. Pikiranmu ki tekan ngendi Siji lho? wong loro. Oke tak cucuk. Halo, halo ambulan. Banter ya, Dik. Senajan kowe bocah desa Ora kurang ajar kan? desa tepa Rata kumbah yo. Iya. Kowe saya suwe saya. Jarekmu rata kumbah. Tak nalar pancen. Oleh apa ya? Iki kaya kowe ki asline manungsa apa? Jarang ta kowe iki to? Ayo sampur. Dilani. Ya, Mbak coba. Perina. Piye? Mbak coba kowe iki ngilo. Rumah Wong kowe iki tansah bagus. ngimpi bisa Bapak Ibu ini ki nek mateni wong ki. kowe ini apa men ngurung ngrasake kok nek ngrasake tuman. Letik. Cuman piye? Heh? Rumangsamu, aku ki menungso nek tresno ki nganggo ati. Lah iya. Rumangsamu, aku njur gelem karo kowe ngono. Wes ta. Burung sido. Wes. Burung. Emak kepiye? Burung sido. Apa-apa. Gimana enggak? Weh, nek ngono kuwi saya ayu iki. Ora sembrono. Aku ki langsung brono. Tadres ya, Cek. Piye to? Kowe ki manut nek kowe ki manut dadi bojoku. Kowe kepenak tak tukokke mas-masan tak tani ora kok ngono kuwi. Ya ben aku ora seneng karo kowe. Mbak kowe ki mikira. Aku Wis wis ngomong. Aku ki wis mikir. Mbak kowe ki nek duwe kuping ki dirungokke to. Aku ki wis ngrungokke. Pak, kowe saya kemayu ngono kuwi njur mah saya tangi ati lan nangku. Rumangsaku. Iki aku ki manungsa lho to. Ayo nek kowe kudu menungso aku ya emoh kok. Mergo kowe iki ketok lambemu kaya tak. Oh, Kelang demo ki kaya ngono ki rumangsaku. Rumangsamu ganteng ngono. Bagus ya. aja pan sang ledo sampan aku rangen ya. Abi, nek weruh polahmu ngono aku seneng. Milih ngisor apa milih dhuwur? Milih ngisor apa milih dhuwur? Tak pilih lah. Ayo lanjut piye? Nek sing jenenge wis tresno kuwi kabeh dadi
ngisor tok. Ngisor dhisik, apa dhuwur dhisik? Ya umume. Umume iki ngisor bisa kok dhuwur dhisik. Dah, Mbak ya mikir ta, dah. Ya. Mikir. Aku ku wis mikir nek aku ora mikir ora takon seneng karo kowe ngerti barang kok ngono kuwi ya. Ya. Mah, Aku manut wis. Upama ora saiki sesuk ya ora apa-apa. Allah. Heh. Oh. Kowe nek opane ra gelem tak openi. Iso dibani kelik bule. Duh, kok pilihan yang berat kok kuwi. Kowe ora tau krungu apa bocah itu. Nek aku tanggung jawab. Rani. Piye? Tenang tak kami liya wong wedok sing ana ning ngampal kene. Ning aja aku. Ning sing nang atiku ki men kowe yu cempluk. Ah, nare entuk ki yo ngono kuwi. Ayo ora apa-apa sing jenengane wong lanang kepengin karo wong wedok. Jasa Are ndem apa nih? lambemu. Aduh. Alah. Ora sah. Digagas kan. Madeburi to, madeburi. Ayo, kepengen ya. Madeburi ta. Bimbing ini. Ya. Gendho. Apa kowe kira mesakno karo aku to? Aku lho nganti mlayu ndek dene nek padha senenge lak ya penak ora dadak kaya ngono. Milih sing seneng karo kowe. Ngeyel lah, Bang. Parane malah. Mambu. Sing digoleki sing mambu. Mambune iki pas. Senang. Toh. Apa? Ayo omong. Aku Subroto. Subroto. Kok dadi kowe melu nyampuri perkaraku? Matur nuwun Kisana. Jenenge sampean paring pitulungan dateng kula. Iya wis dadi padha-padha tetulung marang padha-padha. Menika sinten to? Ditepukake wae. Sinten? Aku Subroto. Ya ngapa ngene Mas? Wis ora wani aku. Ora perlu nyembah kaya mangkene, awit iki ora ana ing sakjroning kadipaten. Inggih, nanging kula ajri mbak pilih samangke kantuk pidono kula Mas. Yen to pancen patrapmu ki engko nampa pidana aku kan bakal tetulung marang sira. Kok kado glenak-glenik. Ora ngerti perkarane wong, Piye karo? Sliramu wis takon karo aku Subroto. Iya. Terus Banjur kowe sapa? aku genthok. Kowe genthok. Kae bocah wadon tok tulungi. Ya ora ngerti sapa kae. Kae calon bojoku. Sapa kowe? Sapa kowe? Pokoke tak sami galung kowe. Kowe tawur ora? Genthok. Piye? Kowe kok ninggal aku? Dadi perkaramu karo aku. Oh, ngono to. Kowe arep nulungi bocah kae. Nek ngono nang kene kowe golek perkara iki sing tak jaluk. Ayo. Ampuh kowe. Ayo tanding karo. Ayo. Us. Oh, mantap.
Tadi lo wedhus loro. Yen yo to pancen kowe ampuh. Ayo. Tokno. Tatik jaya. Nek ora kowe duwe Wes, sama nopo tamak no marang. Tampan ora Yo. sifat kaderku. Ora mirip. Ayo. Ayo Sugro. Nyoto ampuh kowe. Ayo. Gurih. Nek kowe kurang. Ayo. Ayo tamakno. Loh, hei, hei, hei.